Para sederek, sing sapa wonge pengin ngerti sejarah, wacanen buku Babat Tempurjo. Sendika Dawuh Pangeran. Yen sira ngaku trahing wiku, yo kene datan betah sesire. Yen sira ngaku trahing satriya, yo kene datan dharma mring praja. Yen sira ngaku trahing sarjana, yo kene datan waskita ing budi. Yen sira ngaku trahing sarjana, yo kene datan waskita ing budi. Yen sira ngaku trahing ulama, yo kene datan susila. Yen sira ngaku trahing santri, yo kene datan bisa maca kulu. Eling dan eling, eling dan eling. Yen wis ora laras, yen wis ora laras karo kahanan iku jeneng asorake. Kawibawane para pepunden kang wis sumare. Kawibawane para pepunden kang wis sumare. Eling jan eling yen sira ora betah sesire, aja ngaku trahing wiku. Yen sira datan dharma mring praja, aja ngaku trahing satriya. Yen sira datan waskita ing budi, aja ngaku trahing sarjana. Yen sira datan bisa kulu, aja ngaku trahing santri. Yen sira datan waskira monglo, aja ngaku srapa lama. Yen sira datan bima jojo trahing sing santri. Pepunden kang wis sumare. Kawibawane para pepunden kang wis sumare. Tomari Remix. Tuan Takor, Indigenous Musics.